Nyangking kloso iwak bawal diemplok boyo. 30 dina nglakoni poso nang wulan Sawal nemu riyaya. Lair batin kula nyuwun sepura. Oh, tambah kalem. Lho. Anyar arek. Numpak jaran ngombe jamu prawan. Apa iki? Prawan tempuran awake lemu-lemu. Sehat. Muni tempuran lho kok ya salah terus. Sing dieling-eling desa puter ae. Wong urip nomor 1 dolor, ayo oling Gusti sing Maha Kuwasa, ayo manembah lan sing Jaya. Ayo tansah eling sak tindak laku kita ayo mituhu aja dilalekno. Sing nomor 2 bekti karo wong tuwa lanang wedok ngono pepundhen. Kita. Wong tuwa lanang wedok sing ngukir jiwa lan raga minangka lantaran penawujud alam dunya. Aja lali karo sing nomer 3 bekti karo bapak ibu guru. Mergo bapak ibu guru iku sing menehi elmu uga sing menehi dalan kanggo wong mlaku. Sing nomer 4 eling karo tangga, mergo nek ana apa-apa cakut akeh sing nyangga. Nek peno rukun rakya karo tangga, mula tukar lan padu mesti gak ana. Kaya bengi iki tempuran nganakno sedekah, kajate dulur tempuran kabeh nyuwun berkah. Mula tak dongakno tempuran ado teko musibah, masyarakate ayem tentrem, rejekine malimpah. Amin. Ngeten iki menunjukkan kerukunan. Dulur-dulur dilumpukno kali Pak Kasun. Muga-muga kabeh seneng, dusune tambah barokah. Lan ugi njaluk pendonga nggih dulur, mugi-mugi Pak Kasun, Pak Turino anggenipun nandang gerah enggal-enggal saras, enggal-enggal sehat, cek mimpin dusun Tempuran niki tambah luar biasa. Malam hari ini campur sari modern, Budi Wijaya tampil luar biasa. Mungkin panjenengan niki ningali kok koyok ludruk. Iya, memang koyok ludruk. Tapi malam hari ini namanya campur sari modern. Pokoknya semakin ke depan Budi Wijaya berusaha akan semakin maju. Panggungnya wis anyar. Iki ana TV sakmene gedene. Niki semua kepingin majukno seni tradisi. Kula kalian kanca-kanca Budi Wijaya mboten wonten napa-napane nek mboten wonten penonton, pendukung, penggemar sing padha nyengkuyung. Saling bersatu, muga-mugi Budi Wijaya senantiasa bisa memberi sesuatu yang luar biasa untuk pendukungnya. Yuk, Cak. Diwangi koyok ngene, bojo nang omah turu ngorok, meneh nek mule ate nggawa gak nggawa apa-apa, nggawa amplop tok, mecucu koyok curut ngono. Api nek nggawa abang-abang, langsung jepaplang, meringis koyok garangan ngono. Alah dulur. Nggih ngeten iki lho, ancene ludruk iki kaya ibarate tebu niku lho. Dipangan esuk ya enak, awan enak, sore enak. Apa maneh ngeten iki dipangan nyemek-nyemek, luar biasa. Mengkane ndelek mantu aja ado-ado, ndelek mantu ludruk. Sampeyan susah dikidungi, utange akeh dikidungi. Enak sing ngedung, sing ngatur blojo iki. Aduh. Yuk. Kembang turi karo kembang sukun nek nggawa bedhug aja disuwun. Pegawe negeri nek tuwek oleh pensiun, seniman ludruk nek tuwek dadi dukun. Dadi dukun iku gak gampang, kudu ngurangi turu lan mangan. Disuguhi sego jarene iku pantangan, bareng dituki lontong telunge bordoyan. Beda maneh karo lontongku iki, gak nganggo sangan tapi rupane legi. Karo bojoku ngalor ngidul dikekemi, jarene bojoku mas lontongmu nomor 1. Lontongku gak dibungkus godhong, karo bojoku ngalor ngidul dipondhong. Ngetan ngulon didodododone wong, bareng digawa mulih pucuke rada bengkong. Basi bengkong lontongku tetep enak, gak nganggo jangan digadho tetep enak. Petuk rondo tuwek lontongku rada jinak, bareng petuk prawan ayu sirahe ndangak-ndangak. Namung semanten kidungan kula menawi lepat borong kareso. Ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe. Wijaya, bintang tamu kebanggaan arek masa kini, Wanto Sitor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, luar biasa, Mas Roso. Sangat luar biasa. Asli istimewa, mangan gorengan entek siji. Cakep. Warga Tempuran, tak dongano akeh rezeki. Mangan gorengan kok kecemplung sumur. Cakep. Warga Tempuran muga kabeh panjang umur. Allahumma. Ngombe gorengan. Kok ngombe gorengan iki gawe untumu ngono? Sakarepku e cocok-cocokku dhewe kok. Ya. Mangan gorengan, ngombene es nanas. Cakep. Warga Tempuran kabeh nek duwe utang tak dongano ndang lunas. Amin. Allahumma. Iya. Mangan gorengan kok dicolong Cak Makun. Cakep. Muga-muga kabeh warga Tempuran kabeh rukun. Allahumma. Amin. Allahumma. Sareng-sareng Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Bila. Mangan gorengan ketiban ondo. Cakep. Ya Allah. Main nang Tempuran bengi iki muga-muga aku mulih nggawa rondo. Allahumma. Koyok Allahumma. ganteng. Kok koyok ganteng-ganteng kok kon. Aku ta. Lah kon gak ero ta? Takok Pak Lurah Mulyar. Pak Oh. Lurah. Pak Kades ya anu sik. Pak Kades sik buwetas kok. Ya luar biasa perpaduan kolaborasi antara Muspika karo apa iki jenenge perangkat desa. Pak Polsek ya wis rawuh. Polsek rawuh. Pak Dapo Babinsa, Pak Ramil ya wis rawuh. Kabeh iki wujud kerukunan yang luar biasa antara atas dengan bawah. Padha karo Pak Kades nang sing bawane ning warga-wargae sangat mencintai. Contone. Contone so. Lho, dikekno omah apik ngene iki lho. Wong mau apik iso. Yo. Iki digawe kos-kosan tak gawe lokalisasi so. Koperasi Merah Putih yo. Oh, digawe koperasi. Heeh. Nggon omah durung dibangun, Delon. Pak Lurah luar biasa. Sing liyane durung dadi, Pak Lurah wis srit dadi. Istimewa so. Istimewa. Desaku kon tak kandhani. Apa? Masalah 4 wulan gak mari-mari. Desamu. Iya, gawe koperasi ngene iki. Koperasi Merah Putih. Merah Putih ngene iki nek gak desa puter, nek gak lurahe jenenge Pak Mulyar, gak ngarep mari so. Iya aku. Iya. Oh. Luar biasa Pak Lurah ngene. Mula kek ana hadiah. Hadiahe. Yo Pangalombono. Kaya desane desa apa? Desoe desa Puter. Puter. Puter, PUPUTER. Apa? PUPUTER. Artine desa Puter ngerti? Artine PUPUTER. Ya. Artine puter. Kepanjangane. Puter. Maksudnya iki jarwa dosoke apa? Jarwa dosoke. Heeh. Ana so. Apa? Puter. Puter. Pu. Pu. Pundake desa iki ya iku nanggone Pak Lurah Miliar. Mulyar. Eh? Mulyar mbok ganti miliar. Iya, dadi warga kene iki nurut apa karo perintahe Pak Lurah. Sendika Mergo dawuh. Pak Lurah iku kena dadi panutan desa kene. Ngono ya. Iya. Puter iku ngono. Dadi sing nampuk kepemimpinan kene iki ya Pak Mulyar iku. Pak Mulyar iku. Direwangi soro kaya apa, sing penting semua untuk warga. Iya. Iya. Heeh. Kok pinter kon. Kok sik ta? Wong iki lho jek ngitung. Puter, puter, Ter. ter. Terima kasih Pak Lurah Miliar. Iya. Soale bengi iki awak dhewe kru Budi Wijaya ditekakno nang gone desa Puter. Iya. Khususe nang dusun Tempuran. Aku keliru-keliru. Soale Pak Mulyar iki koncone Bapak Didik Purwanto Gondol juragane awak dhewe iki, Pak nggih. Mangkane ben taun nanggap ludruk, Pak. Suwun nggih, Pak. Sampeyan ngene-ngene tok ae. Playumu nang kono tok. Ku nundi sih? Kok iso? Terima kasih loh, Pak. Seniman niku gak oleh mikir ngono. Di apa-apano seniman niku tetep abot dulur. Abot. Iya, kok dikongkon milih antara dulur karo duit, milih apa? Aku. Iya. Sik, aku mau jawab so. Apa? Tak takokno wong dulurku kuwabeh sak tempuran. Dulur-dulur. Sampean nek duwe ambek dulur milih ndi? Duwe ambek dulur milih ndi? Betul sekali. Mo. Sampeyan tak kandhani kabeh dulur. Aja gopo gelek dulur. Sing apa iku ning ngarani ya? Embo karo. Sing akas gelek dhuwit, sing pinter gelek rejeki. Nek sampean sogeh, alah kuwabeh ngakoni dulur. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nek sampean kere, halah halah halah. Kon lara tipes iki lho, gak ono sing nyambangi. Curhat. Curhat. Iku mono awakmu dhewe. Iya. Coba nek awakmu kabeh iki sogeh so tak kandhani. Iya. Nek sampean padha sogeh, lara masuk angin, tanggamu padha gembruduk nyambangi. Heh? Iki kere iki. Gak ngono. Mangkane iku sing arep dirubah karo Pak Mulyar. Mangkane Pak Mulyar iku menginginkan warga iki jangan pandang bulu. Sesuai dengan jenenge so. Iya. Mulyar. Mulyar. Lho, apa artine ta? Lho, artine so luar biasa. Kon hati-hati lho, tak elingno, Pak Mulyar iki sekolahe dhuwur. Sapa? Apa ane wonge disiplin. Kon salah ngomong titik, Pak polisi wis siap nang mburi lho. Halah, halah, Pak Mulyar iki ambek aku kanca CS kentel. Lah wong TK biyen yo gak bareng ambek aku. Lah ya gak bareng. Lah iya sapa Kok ngarani CS bareng? kentel iku lho, Pak Mulyar. Mulyar. Heeh. Apa artine Pak Mulyar? Mulyar. M M C U U L R Y A A R. R. Mulyar. Sik sik. Pak Lurah, siap-siap mriku wonten boto nggih, Pak. Mesli titik dagelan bres sampun. Aja Pak, sakno anakku sik cilik-cilik, Pak. Oh, wong ngene-ngene. Siap to, tak siapno. Iya. Ayo. Nek apik jelas iku kok celorot ono isan. Ate kon meleset titik bres ngono ae wis. Mulyar M M menerima segala usulan dari rakyat. Gak peduli opo wae iku. Ya iku Mulyar, tepuk tangan. Berarti sosok pimpinan sing siap dikritik. Siap dikritik. Luar biasa. Soalnya kepengin desane maju, makanya beliau kepengin selalu dikritik. Iya, sebab padha karo pemain bola. Pemain bola iku sing ngerti elek apike pemain iku penonton. Penonton. Pemainnya nggak kroso. Lah. Cara warga ngelingno Pak Mulyar, iku wis bener. Bener. Makanya Pak Mulyar selalu menerima opo ae aduane rakyate. Nggih napa nggih? Tepuk tangan buat Pak Mulyar. Luar biasa warga kene iku ngene. Oleh piro iki engko? Aja dipikir, aja dipikir. Iya. Aku gak mikir ngono iku. Oh, untuk rakyat, dari rakyat, demi rakyat, semua untuk rakyat. Termasuk uripe di nomor dua kan. Nomor Sing dua. penting rakyate makmur. Sing penting rakyate makmur, uripe sejahtera, gak no sing utangan, gak no sing kaliren, yaiku Pak Mulyar. Ah, iya, sampai APBD iku dientekno digawe nalangi Koperasi Merah Putih. Ya, makane sene iku kuwabeh ngomong, "Pak, kok gak ada pembangunan?" Pak Mulyar langsung membuktikan. Iki lho, gak no pembangunan tapi digawe koperasi desa. Koperasi Merah Putih. Merah Putih. Luar biasa. BUMDes yo maju. Iya maju. Sembarangnya maju ning Karang Taruna yo maju. Iki luar biasa. So. MU apa? Sik tah. Apa? Ambekanku sampai entek Pak Mulyar gitu gak mari-mari. L. L. Ayo, dorong. Luar biasa. Dalam membentuk desa tempuran. Ya, dusun Desa puter. Puter, khususnya tempuran dan sekitarnya. Iya. Beliau tidak pernah memandang bulu. Bulu apa sing didelok? Bulu kucing. Maksudnya gak tebang pilih. Maksudnya tidak tebang pilih. Kabeh rakyat iki dipadakno. Biasanya kan kon ngerti. Apa? Ana rondo nek gak dulure gak dikai sembako. Iya. Ana wong gak duwe nek gak dulure gak dikai sembako. Tempuran nggih ngoten. Boten, boten, aku yakin boten. Soalnya duwe pemimpin sing jujur dan terbaik. Luar biasa. Asmane sapa mau? Mulyar. Nah. Suwe negara rene so. Eh, Suwe. Si L durung, durung sik kari akeh iki. Masa? Ye. Sik aku tak ambekan dulu. Ye. Ye. Yo iki wonge mulai raga-raga so. Yang diutamakan Yang diutamakan kepentingan kepentingan rakyat daripada dirinya sendiri dan keluarga. Lah. Napa? So, masyaallah. Pak, pun koyok ngoten ta, Pak? Kula ngeten iki wisin sumpah. Lah lambemu. Ate izin. Heh, Wah iku mono palu iki mang delok olehmu jawab iki bener. Gak ngono so. Apa? Olehku iki isin iku ya apa? Izin apa? Koncone awak dhewe ana papat ya, Pak. Gorong dak sapa iku? Sapa mang sapa koncone dhewe iku? Waro Pak Taji. Taji gorong Ono Mami. Mami Okta. Engko sampean kei ya, Pak. Ngono gak sampean kei, Pak. Jaluk wanto. Masalah 200 sing didomong papat. Mane mari ye Apa sih? Apa terus sih? Heh. Sakarepku. Tutukno. Tutukno. Y A A. A A. A. Anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Pak Mulyar sehingga beliau mampu menyumbangsikan kepada warganya, Memberikan sepenuh hati, sepenuh hati, seluruh hidupnya seluruh untuk warga. hidupnya. Iku nek gak ana perane Gusti aku gak mungkin. Gak mungkin. Nah, iki wujud tresnane Gusti marang Pak Mulyar. Ha-ha. Mula didongakno muga-muga Pak Mulyar iki panjang yuswa. Panjang yuswa. Sehat selalu. Amin. Mbek nek nyalokno aja lali dicoblos malih nggih. Nggih. Dicoblos malih nggih. Ngene iki gak ditambahi kebacut. Wong tambah terus ae. Terakhir saiki Apa? R. R. Ya. Ridho dari istrinya yang menjadikan beliau menjadi seperti ini. Dialah sosok yang dermawan. Siapa lagi kalau bukan Pak Miliar. Tepuk tangan. Kon tak kandhani. Ya, apa? Menemben niku mungkane. Hah. Dagelan nek mati iku sing diajar dhisik iku cangkeme ta. Lah apa? Iso ae gawe wong iku lho. Makane aku saiki ku Apa? cidhek mudin, cidhek ustad. Apa? Ben mati meneh cocotku gak diajar. Gandol kiai. Gandol kiai. Ya, iki Lho. gawene apa? Gawene nang kene iki sedekah dusun. Sedekah bumi. Sedekah bumi. Nyelameti. Nyelameti desa tempuran dusun. Muga-muga kuwabe rezeki panjang umur. Amin. Sehat selalu. Tandurane panene berhasil. Berhasil. Semua program-program yang dibuat BUMDes bisa berhasil semuanya. Amin. Apa maneh iki Koperasi Merah Putih ada di sini akan semakin meningkatkan pendapatan masyarakat. Perekonomian semakin luar biasa. Ya ta? Tawasno wong kene iki wayu-wayu iso. Apa? Nanti wargae kene mang rek. Mulih kantuk. Ana sing wayu-wayu aku mangro nang kene ya Allah, ya Allah. Kabeh jilbaban, Jilbaban. Dicocokno penganggone. Aku teko duk to kene. Aku nguasno arek wedok kene so. Apa? Langsung terpesona kon. Kok terpesona? Aku eling welinge makku biyen. Oh, makmu tau weling awakmu. Tahu Masalah apa? Masalah golek jodoh. Oh, nek ndolek bojo dituturi makmu. Dituturi makku. Makmu nuturi awakmu ya apa? Sadurunge makku mati. Iya. Ngomong ngene. Ya apa? Wanto, Iya. anakku sing ganteng blak-blakem. Besok nak, awakmu nang golek bojo, aja lali. Wasno alise sing ketel. Wulune alis sing ketel. Alise sing ketel. Werdine apa? Werdine muga wong nek alise ketel iku so, jare makku iku setia. Gak gampang selingkuh. Gak gampang selingkuh. Kayak bojomu. Kaya bojoku alise tipis. Kata tuh wong ya bener kan. Dadi nek alise ketel iku minangka gambaran wong wedok sing setia. Setia. Gak gampang menggok-menggok. Gak gampang menggo-menggo. Iya. Mari ngono diomongi maneh. Ya apa? Tapi aja lali le. Iya. Geloken tangane. Tangane apa, oh? Aku ngene, apa omak tangane? Geloken tangane, Nak. Nek tangane ulune ketel, ya iku pilih dadi bojomu. Apa omak? Iya. Ngene jare makku, ya iku le, pinter masak, rajin, Rajin. Areke ya semangat, pinter neladeni bojo. Nyambel sak nyambel mesti. Nyambel sak nyambel ya mesti enak. Oh, nek wulune akeh-akeh, Akeh nang tangan. Akeh nang tangan. Terus ngene makku, Apa? Tapi siji pesene mak, Nak. Dia pesen maneh makmu. Apa mak? Ngene le, nek wong wedok sikile akeh ulune aja dirabi. Apa to? Aku ngene, apa mak? Heeh. Kon ro jare makku. Apa? Aja dirabi, sumpah nak aja dirabi. Kok nek wulune go sikil akeh, Aja dirabi. Mergane Banci. Ya gak wulu. Mosok banci ya teko wulune tok. Jare makku ngono e. Oh. Mangkane aku nek gelek arek wedok saiki wulune ketel so. Golek sing wulune ketel. Heeh. Nek wong wedok sing irunge wulune ketel ngene kaya apa? Nek wong wedok wulune ketel, golek dirabi. Lah mergane. Darmanto. Kon niku ndolek bojo iku aja ndelok rupa. Sing penting vitamin teko rek. Sayang. Ya iki jenenge 4 sehat 5 sempurna. Gorong. Kurung demek awas tangane kon kepingin sih. Ah, sumpah kon kejore ini, kepingin. Sumpah yo. Sayang, sayang, sampean mang digeleki Pak Lurah Mulyar. Pak Lurah. Pak Lurah Mulyar. Ngene jare. Jare piye? Toh, pacarmu sing jenenge Inge iku nandi? Oh enggak ta Pak Lurah. Sinten apa Pak? Ndi wonge sing ndi? Iku wonge kasen kok klambi putih, klambi putih. Nggih ta Pak, jenengan madosi kula napa Pak? Heeh. Ngene jare, aja ngomong-ngomong to. Lho, Piye? lah napa Pak? Engko nek mule kate tak sangoni bensin ngono. Kok sangu bensin ya mentahe. Nggih ta Pak? Mentahe. Nggih pun sakniki Pak. Kula rantos kula pun mboten gak usah wis saiki yo. Heh. Saiki lho Pak wis gak usah ngenteni kok buyaran Pak. Saiki jadi ya lah lah. Sok jogo-jogo ta sayang. Aja Engko buyaran niku lali. Toh, Mboten usah ngenteni. Heh? Toh, Apa sih? Iku apamu? Iki sayangku. Heh? Lah sayangku iki ambek Pak Lurah Miliar iki sangat dekat. Wah, iki nek mbok pek bojo cocok iki to. Cocok e. Eh, ngedepo nang Pak Miliar, ngedepo. Ngedepo. Lho, halo, lah, kan. Parane to. Aku takut tunggale ngono lho Mas. Toh, Oh, pilihanmu nek iki bener to. Iki bener. Ngedepo rono sih. Sik ngira. Lho, ya iki to, iki prabine iki to. Apa? Cocok to, kon tak kandhani. Apa so? Lho omahku ngono wak ngaderi ku sapine lak ya bokongane apik ngono to. Manaan to. Wis rabi arek iki to. Iki ngono wong so. Lho, Pacarku tersayang kok mebono sapi. Iki pacarmu. Pacarku. Masalah to. Eh, Cak, Apa? ojo salah tompo. Iya. Pendapatnya Cak Ros iku ojo salah tompo. Heeh. Ngerti? Justru bokong sing ngene iki iki. Lho enak sadelane. Iya to, Kak? Masalah to. Iya, Kak. Iso kaya ada obat lamuk. So, sing gak kepengin iku aku kandhani. Kon tak takon. Apa? Kon dolek pacar kaya ngene iki nang ndi to? Aku ta? Iya. Alah. Gak gelek nandi-nandi aku. Temen ah. Moro dhewe wong aku ganteng sak dunia jagat eh. Tamet. Mayono dagang ngamuk to, manto. Eh, aku heran wong kon yo potonganmu kaya tikus kathuken ngono ya. Ndolek bojo, ndolek pacar kok sok bawening ngene to. Tikus kathuken matamu ngono. Delok ta. Arek iki lho, saking beninge. Cara-cara sampean condro ya, sampean condro. Aku mlaku bareng sampean Karuan. condro. Oh iya, mlaku. Para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang minulya. Menika wonten Pinang manten kakung kan pinang manten putri. Ingkang putri yen Cinandra kadya Betari Kamaratih. Pinang manten kakung yen Cinandra kados kethek anyang-anyangen. So, Apa? aku kancamu kok mulane kaya kethek anyang-anyangen. Gak kon ganteng. Lho, iya ganteng. Saking gantengmu sampe iso milih kaya ngene iki lho to. Pisan kas, pisan kas. Toh, delok ta. Liyane. Delok napa? Gini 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 gini. Apa piye piye piye? Pak. Piye? Gini lho. Oh, keliru. Ah, iki lho. Iki saking beninge to tak delok ket mang. Ambekane lho ketok teko gulune to. Lho. Saking beninge ya. So. Lho, sok ngip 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 Masalah. ngip. Pak Lurah, sampe beninge, Pak Lurah. Ambekane ketok ngip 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 ngip. Iki munggo ngombe janggelan ngono ya apa to? Lho, seumpama ngombe janggelan, so, saking beninge, so, ketok janggelane. Ngene nang kene gulune ya. Janggelan. Klunyur-klunyur ngono ya. Janggelan, janggelan iki anggere aku mangan. Iya, janggelan glender-glender. Iku nek mangan janggelan, nek ngombe janggelan, nek ngombe sirup. Loh, nek ngombe sirup, so. Ketok. Glender glender glender. Ketok abang. Ketok abang ijo sirup. Nek ngombe kopi. Nek ngombe kopi. Iya. Ketok glender glender ireng, so. Kopine. Kopine. Ah, nek ngombe susu. Nek ngombe susu. Susu. Ngombe susu. Iya. Kayak gak ketok, so. Kok gak ketok? Ditutupi ya susu. Pacaran niku sing penting iku duduk pacarane. Apa? Tapi kedepane. Ngono lho. Polahe apa? Siap-siap mrip. Ngene lho. Wong rabi iku aja ndolek rupa. Mlayu nang derek. Gak ono. Ojo aku yo kuwi rono aduh. Eh, gak apa-apa kene. Anyar ngene kudu dibiasakno cek eling. Apa? Mengkane wong jejodohan niku aja ndelok rupa. Lah delok apa? Ndelok atine. Cocokno atine, delokno atine. Mergo apa? Wong nek wis cocok ati padha ati, iku ibarate keluarga, keluarga sing sakinah, mawaddah, warohmah. Berarti kudu kaya ngono ya, So. Iya. Nek golek wong wedok Gini, sing gini. kaya ngono. Mbak Ingo, Mbak Ingo ayo. Oh, mangkane kudu kaya ngono. Nek wong wedok nriman, wong lanang kudu nriman. Iya. Nek wong wedok selingkuh, wong lanang ya kudu nriman. Iku jenenge wong lanang goblok tung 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 tung. Kaya aku mau lho. Kaya Lah, iso aku takon. mau diangkrek. Lho. Pacarmu. Duh, lanang kok goblok ngono rek. Wong lanang karo wong wedok. Heeh. Nek wis padha cintane, nek wis padha sayange. Ah. Kari ngedep nang nggone wong tuwa. Betul. Dene setuju gak setuju awake dhewe tetep kudu ngelamar. Ya. Wes ayo aku ya. Iya. Mesti ngono ya, So. Lho, iya. Kaya sawangan Pak Mulyar iki. Rukun karo keluargane. Anak-anake ya rukun. Mergo warga desane ya melok rukun. Mergo apa? Apa? Mergo pimpinan adalah sosok yang siap diteladani. Berarti kaya ngono ya, So. Enak. Mangkane, So, aku neng gelek bojo, aku gak dhuwur-dhuwur, So. Bener. Sing penting neriman, gelem nampa anane. Iya. Nek gelem rabi ambek aku, gelem siap susah. Dem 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 dem. Sik. Kok 23? Ketek. Aku juga kaya Kon karepmu ya apa? Heh. Karepmu kaya aku. Ngomong nang Amrip, kono ngomong. Brip. Ah. Mas. Mas. Mas Ahem. Mas Ahem. Iya. Sing lemah gemulai lek ngomong. Mas. Mas Ahem. Mas Ahem. Kula Kula nyuwun kados kanca-kanca lintune, Mas. Nah, Aku kaya kanca-kanca lintune, Mas. mungkin nek sampean purun, Nek nek sampean purun, Mas, nyenengaken kula. Ngarep kula. Tak kei bayar aku kabeh. Oh, lho, aku gak bayaran. Gak apa-apa, bengi iki tok ae, menene gak. Iya. Ya, bengi iki tok ae, soalnya meneh sok prei. Betul, ya. Menisan gak badok. Iya. Wis karuan. Ayo mrip, kone gak gelem tak buak kendangmu. Ayo. Dulur, dulur. Ya. Kuwabe wong warga Tempuran tak kandhani. Nek gelek bojo kuwi siji kudu nriman. Loro kudu gelem nrimo apa anane. Merga wong jejodohan iku selawase ora mek sampe sedina rong dina. Dung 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 dung. Ngomong ta sing cepet ngono lho, Mrit, ngono lho, ngomong. Aku mau nerusno. Apa? Mulya kon, mulya, mulya. Diangkrek aku ket manang kene brai gandeng-gandeng dilono. Kari gonge iki, kon cepet. Aku dilono tanda bedes. Gak apa? Gak apa-apa, sing penting bayaran. Ngomong, Mas Hamrit. Sing penting Mas Hamrit. Ya. Rabi ku kudu iso nriman. Soale wong rabi ku siji sak lawase, ora sedina rong dina. Dung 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 dung. Ngomong bareng. Rek, ojo ngonoan. Moh, aku mau parano bedes iki lho. Ganteng-gantengnya aku timbangane kon. Lah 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 masih aku bedes kan rupamu kon ro. Ah kok nyambek. Duh. Kon pacarmu. Pacarmu kene. Kok malah mlayu rono? Pacarmu iki lho ya apa maksudmu pacarmu iki? Ngene lho. Heeh. Ngene. Saya. Kon ndak rabi apa aja sini-sini lho. Kon Aku iki karepku ya kata. Takono Pak Lurah lho, bayar iku murah. Wong rabi ndok kene iku murah bayare. Murah? Gak larang-larang. Pokoke kon Heeh ya. Iku gampang. Heeh. Gampang. Lek nikah iku lho sing angel. Angel so rap. Kalau enak nikah iku kan butuh restu teko wong tuwa. Iya. Betul. Sedangkan wong tua aku iku gak merestui hubunganku ambek keblek iki. Iya, heeh, ambek blatung iki. Berarti wong tuamu gak setuju hubunganmu karo Wanto. Iya. Gak setuju nek aku nikah, makane aku bendina mbek iki rabi terus. Berarti selama iki awakmu hubunganmu iki kumpul kebo kon. Iya. Iya. Iki sing gak disenengi Pak Miliar iki gak seneng. Yo, diakoni ae. Kok. Lho, kumpul kebo. Ya pisan pindho tok tapi ya suwi ngono. Iku gak oleh mungguhe negara ya gak oleh mungguhe agama apa maneh gak oleh. Oh. Tapi lah keblek tok. Lho, nek kebelet ya ngomong Pak Modin. Sapa mang jenenge? Pak Modin wis mule wong. Kate karek Pak Ketua Imam ta sapa iki? Lah iya, matur nang Pak Modin, Pak. Kula dipun siriaken riyin ngono. Gak apa-apa ta so? Lho gak apa-apa. Berarti Engko tak waleni nek wong tuamu gak gelem. Eh wis. Heh? Aku wis ngomong nang ngene Pak Modin. Jawabe ya apa? Ngomong ngene. Pak Modin, isu-isu ya aku sopan nang Pak Modin. Pak Modin, Pak Modin. Ya apa? Kula nedhi siri. Heeh. Lah kok Pak Modin iku marah-marah metu plentit nang kebon. Aku dijopokno godhong siri. Iya. Kon jokono godhong soro. Iya, godhong soro iku lho. Lah terus? Lah no Pak, kula niku nedhi siri. Lah ya iki. Ngono. Lah sing salah ya kon, gak mbok gandeng. Kula pingin nikah siri kali Mas Wanto. Ngono. Berarti lek ngomong kudu digandeng. Kudu digandeng. Ora, sing salah ya Pak Modin wong aku ngomong ngene kok. Pak, kula nedhi siri. Iya. Dikeki godhong soro. Lah iya. Ora salah yo. Wah. Pak Modin yo gak njaluk digandeng. Kok nek digandeng diseneni bojone. Gak, maksudmu iki apa kok gak disetujui kan ono masalahe. Golek solusine iki piye amrih wong tuaku setuju. Iya. Mbok ambek bapakne iki. Gak setujune mergo apa? Ya gak ngerti. Masalahnya apa? Iki kere. Oh. Ibuku itu kan orang kaya, orang kaya. Makmu wong kaya. Ibuku itu orang kaya. Wong sugih. Iya. Oh. Iki kaum duafa. Oh. Lah terus oh, makane oh. wong tuaku gak setuju. Mergone wanto kere. Wanto kere, wong sepedae kreditan. Iya toh? Iku ah, Iya. kreditan macet pisan. Kreditan macet pisan. Iya, makane wong tuaku gak setuju. Berarti wong tuamu karepe ki ndolek mantu sing sugih. Mantu sing sugih. Sing padha derajate. Iya. Wah. Terus karepmu ya apa nek sampe wong tuamu gak setuju, karepmu ya apa? Kon tak idoni kon kok lho. Ana wong ngomong kok. Karepku iku ngene lho, Cak. Ya apa? Karepku iku golek solusi sing apik, ya cek sampe menemukan jalan, cek padha direstuine ngono. Lah tapi gak kena iku. Maksudmu ya apa carane ibumu iki setuju? Iya. Kon njaluk cara. Heeh. Gampang. Napa? Apa so? Gampang. Gampang, aja gampang-gampang kon. Lho iya, dikerek didukno. Dikerek apa nih? Dikerek. Oh, dikerek. Dikerek didukno. Dikerek. Nek gak kenek ya dicoro. Carane? Carane ngene. Ya Saiki kon mergo wong tuamu gak gelem setuju karo nang wanto, kon tak gawe alat. Lah alat apa aku iki? Hmm? Lah aku dadi alat apa? Gawe cetok, gawe neplok ibuntumu ngono lho. Kon iki engko tak coro. Heeh. Kon pura-pura kesurupan. Sik, stop. Apa? Wong waras, wong gendeng, wong kek apa ae. Iku lho digolekno tombo cek waras. Nah, cek gak kesurupan. Lah wong aku iki waras-waras kok kon kesurupan iku lho. Heh. Lho. Suwi-suwi lah aku dadi anak buahe Pak Purnomo aku. So, Apa? maksudmu ki ya apa sih, So? Pacarku ayu urip kaya ngene mbok kon kesurupan iki lho. Iki lantaran iki cara, carane wong tuamu kok cek setuju, kon pura-pura gendeng. Lah lah ya iki ngene iki sing gak genah. Jalan keluar itu yang apik. Lah aku anggite suwi-suwi ayo moro-moro lek aku dikrangkeng Pak Purnomo. Kamu gila. Iya. Yang ngene iki lho narik bokong-bokongane kaya bokongane sapi yang ngene iki lho. Eh, sayang. Ngeyel. Sayang. Koyoke gak apa-apa deh, sayang. Epo-epo gendeng ya. Engko wong tuamu sakno, engko akhire wong tuamu ujung-ujungnya kok gelem nikahno kono ambek wanto. Kok aku lek pura-pura gendeng terus aku mudun. Hah? Diambung wong lanang-lanang ngene gak apa-apa wong gendeng kok diambung bebas ngono. Loh. Ya kuwi Lho. Gak apa-apa. Kon ero syaratnya wong gendeng ero ah. Apa? Wong gendeng gak duwe isin. Lho lah ya, lah aku berarti nglah diambung wong lanang-lanang nduk ngisor. Ya babahno wong iki ngegendeng. Diambung apa salahe lho? Lho iya gak apa-apa kan hukume. Ya aja, So. Ngawur. Alah wong diambung tok ae lho. Diambung tok lah nek diplorot-plorot. Ya gak apa-apa wong gendeng. Loh, pacarku, So. Wis gak ada solusi-solusi ngono liyane. Kon kepengin rabi ta enggak? Iya. Gendenge iku gak gendeng muda ngono enggak. Enggak. Gendenge iku gendeng omongan, Gak temenan. gendeng catur. Ah, terus. Dadi kon engko nek wis mlebu nang peranmu dadi wong gendeng, kon ditakoni apa ae? Jawab situk tok. Ora. Ora. Ya. Ditakoni apa ae? Jawab apa? Ya, Ora. Eh, sayang. Gak apa-apa, sayang. Demi kebaikan hubungan kita berdua. Ya apa? Ya wis, Iso ah? iso Dijajal ya. dijajal. Aku mlaku ya. Aku mlaku. Ya. Ya, laku sayang. Aduh. Tingkahmu iki lho. Pratekno kancane iki lho. Sampeyan teko ndi, Dik? Ya teko rombongan kono mang metu rene nang omahku. Gagal wis buyar. Lah wong ngancane aku teko rombongan kono terus metu rene. Aku mau ngomong apa sih aku mau? Oh iya muni ora ya. Takoni apa ae jawabane kudu Ora. Ora. Ora, sayang. Aja ngomong liyane. Ya wis. Ora, ngono sayang. Eling ah. Ya. Wis tak takoni. Ayo. Jenengmu Inge? Aja ngomong liyane ora. Ojo, So. Sabar, So. Jare emang kok ngono. Gregeten aku are. Pacarku anjene lolak-lolok anjene. Jarene kok ngomong aja ngomong liyane ora. Ora. Tok. Oh iya. Ya. Dek, pengen wis mangan. Ora tok. Ora ngono lho. Oh ya wis. Sabar ya, So. Sabar yo. Aku mlaku kok kene ya. Pacarku anjene lolak-lolok arek iso sabar. Gregeten makel-makel tak perkosa arek iki Ojo, kok. ojo. Sampeyan mang teko ndi? Ora ngono lho. Gak ngono. Oh gak kathek ngono. Tak uwek-uwek ra iku iki kok. Tak wek ngono. Wis gak melok, gak melok. So aja muri-muri kan ta so. Ditakoni apa ae jawabanmu siji, ora. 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 Heeh. Sayang jawabanmu Wis ora. Ora. Wis jajal takonono, takonono jajal. Sayang. Sayang kita pacaran ya. Anjene awakmu pacaran ambek aku kok teko gak. Sabar so, nyene pacarku iki lho lah. Lho lho. Eh, dosa lho gak ngakoni. Jawabane mang apa? Ora. Ora. Ayo takoni maneh. Saiki ngono arek wedok usume ngono ndek pacar ngomong ora. Berarti kon kudu ngomong ora. Ayo. Sayang. Dhewe foto sementara ya muni ora ngono ya. Wis aja kakean cocot. Ora. Ora. Demi cinta kita berdua sayang. Iya. Biar aman. Oh ngono. Sayang. Kamu kemarin tak dulang makan ya? Ora. Lah. Eh. Ya apa kok diintel-intel ya? Empuk eh. Ya. Ngono ya. Ngono ya. Ora. Sopo sing nakoni Mbah si? Pak Mulyar sing nakoni. Wis dikek dhuwit apa arep dhuwit apa enggak? Ora, Pak. Ngono. Ya arep ya dikek dhuwit kok ora. Goblok. Kasih do rabi kon ko. Lah wong dikek dhuwit kok ora iku lho. Sementara iki ngomong ora. Gepoke, gepoke. Ya. Pak aku aja ditakoni dikek dhuwit ya, Pak. Wis dikeki ya. Ya. Pokok ditakoni sapa ae Mbah iku ibarate pimpinan apa ae wong wong apa ae pokoke wis. Nakoni awakmu jawabmu situk tok apa? Ora. Ora. Wis ya. Oke, siap. Wis, apal nang kene. Tak tinggal. Toh, ayo toh. Aja tinggal. Sayang. Jaga dirimu baik-baik ya sayang. Ora. Apapun yang terjadi aku tetap mencintaimu sayang. Ora. Ya Allah. Sayang. Ora. Ah, mending tuku bakso ya sayang. Ora. Empuh. Kene tibake. Budal sobo sampe yamene dikongkon blonjo gak blonjo. Nang kono wis blonjo tangga kepe gawe bancane bapakmu. Ora. Kon nggawa dhuwit ta gak? Ora. Lho. Lah wis tak cepaki nang lemari. Ora. Nge blonjo gawe bapakmu bancaan. Ora. Kon iki kopi ora apa gendeng? Ora. Gendeng? Ora. Waras? Ora. Ya ampun, anakku kesambet apa? Kok wedi aku? Kudu nguyur rasane. Ya. Ditakoni kok bola-balik ora, bola-balik ora. Heh, aku makmu, Nak. Ora. Aku mamamu, Nak. Ora. Aku bapakmu, Nak. Ora. Duh kok bapakmu sih lak lanang aku. Wah. Masuk angin kon. Ora. Darah tinggi? Ora. Jalur rabi kon, Nak. Ora. Waduh. Tambah gak jelas duwe anak kaya ngene. Aduh. Pak, Bu. Gak ono wong pinter ta. Dukun-dukun sing iso nambani anakku. Tak tambahno kok, Nak. Aja kisi-kisine, Mak. Ora. Loh. Kok gak kepengin waras ta? Ora. Aku iku wis gendeng ketambahan kon tambah gendeng kon iku lho. Waras to, Nak? Ora. Loh, Ngang. Kesurupan ta kon? Ora. Oh, wani kon ambek wong tuwa tak idoni lho kon, Kuk. Adik ye. Kang, kon iki mau teko gerombol ndi? Kok moro-moro gak iso ngomong, moro-moro iso ngomongnya ora tok. Ora. Waduh, tambah parah iki. Yo tolong sapa iki? Tolong. Tolong. Aku tak njaluk tolong ya. Ora. Lah kon mek gendeng tambah nemen apa stres aku. Ora. Tolong. Aduh. Ah. Aku tulung ono. Aku tulung ono. Aku noda ono gak apa-apa. Pokok anak Anakku waras. Suwe goblok. Anakku gak ono udan, gak ono angin. Wonten napa, Pak De, sampean kok donga? Pak De matamu kono. Kok iso debus Pak De iku lho. Lah tak rungono kono suarane wong lanang bengok-bengok are. Ya suaraku entek. Tak ciwir kon kok. Sing bengok mang sinten? Kok karo ta mataku kelop-kelop, bengesku monyor-monyor kok mbok celuk Pak De. Oh, lah terus sampean diceluk apa? Tante. Heh? Aku lah tante ya. Ora. Ora ngono lho. Sampean cocoknya diceluk Om. Wah, kok tak jane kono. Apa sampean niku? Tolong, Dik. Tolong apa? Iki lah tak kongkon blonjo ket subuh ke banjakane bapakne. Heeh. Kok moro-moro nang tengah dalan wengi kaya ngene tak takoni. Anakku iki Inge iki. Apa? Anakku jenenge Inge. Jenengmu lah Inge ya. Ora. Ora ngono lho. Aja akon-akon kon jenenge iki jeneng apik. Paling anakmu iki jenenge Darmanto paling. Iku aku, Cuk. Kok iso debus Darmanto iku lho. Wong gak ngaku ngono lho jenenge. Lah iya perkara gak ngaku iki anakku kesambet. Lho, lah iya. Kampiran anakku iki. Anakmu iki? Kampiran. Mosok sih? Iya. Sik takonane. Sampean kampiran ta? Ora. Ora ngono kok. Lho. Hei, Apa? sini ya. Apa maneh? Kok tak gasak bongko kok lho. Wah, anakmu gak kampiran ngono kok. Iki lho ditakoni apa-apa aku mesti ngomong ora. Mosok sih? Iya. Kan ditakoni apa-apa muni ora ta? Ora. Ora ngono lho. Lah iya isoke ora tok. Isoke ora tok. Kon niku wedok sih? Ora. Lho, Lho padha pancine. Kon iki anak iki. Ora. Kon kenal aku? Ora. Lho, ya. Ya apa? Kon mangan sego? Ora. Mandamen, Ora. dedek. Ora. Lho ya. Kon iki wong? Ora. Oh iya. Kesurupan ya. Wah, wis karo. Aduh ya. Biasa wong kesurupan iki 3 jam kas ngono mati wisan. Aduh, iki ngono. Iki anakku semata nyang iku aja sampe Semata wayang kok nyang mang. Aja sampe mati aku pengen lahir aku soro. Karepmu apa? Dolekno tombo ba dokter ba dukun sing penting isok marasno. Sing penting isok marasno anakmu. Iya. Gampang. Gak usah ado-ado, gak usah njaluk tolong Pak Mulyar, gak usah. Pak Mulyar apa? Pak Kades. Pak Kades ndi wonge? Iku, Pak. Pak. Ah, Bapak. Kok gak ngerti hubungan kowe Pak Kades apa? Oh, kon wargae. Cucu. Kon koncone. Cucu. Partner kerja. Cucu. Hubunganmu Pak Kades apa? Gendaan, ayo Kades sawer tambah kak. Tak buka wadine nduk kene. Gendaan Pak Kades iku wong alim ya. Anane aku gak iso meteng ambek Pak Kades kene, aku ditinggal duwe anak iki kok. Lah iki dibelanjani awakmu kok. Nggih, Bapak. Suwun, Pak. Kon anak ambek Pak Kades ya? Ora. Lho kok bener. Gendeng anakmu iki berarti. Gendeng ya. Dolekno dukun. Gak usah ndelok ado-ado. Sapa? Koncone dhewe. Sapa? Lho, kon gak ero ta kon? Taji ku lak pinter sih. Taji. Taji. Bayan korupsi. Iya. Waduh. Lho, Iku musuh bembut-butan iku. buyutan. Lah iya. Kok sok Kono sok gare aku misle. Bebuyutan. Lah iya. Lah iya, iku sing pinter. Lah iya. Lho wong sak desa Tempuran iki lara apa ae sing nambani Pak Taji. Delekno liyane Taji. Duit iku tak siapno. Duit tak siapno. Kon tak omong. Ono 16 juta. 16. Kok mendelas? Liyane Taji. Gak ono. Profesor. Matek kabeh. Mriki mboten enten dukun. Wis gak ono. Ono iku mek koncone dhewe. Nek kon gelem nek gak gelem ya wis bapakmu gendeng gak ero aku. Aja ngono, Dik. Gak apa-apa bapak anak okta gendeng gak apa-apa. Aku isin arek. Hah? Aku isin. Lah kon isin kon ya kudu gelem nampa. Idumu nyoprot. Wis, gak apa-apa. Sing penting anakmu lak waras e. Isin-isin Dik. Sing penting waras. Waras. Entarno kene. Padana mak biyen nglairno kon niku nyungsang. Angel tak odot-odot gak metu-metu. Heh? Mbok sing tak odot ku ndase penyu. Ora. Eling-eling anakku gendeng yo gak sudi. Ambek rempeyek keting. Cak, Kon tak kandhani. Apa, Cak? Tak bisiki ae yo. Ya. Iki biasa gak gelem ngaku nek pinter. Berarti ilmune dukur tapi Gak gelem ngaku nek pinter. Ngono. Cek gelem ngaku. Engko atik wong ngomong gak iso. Cekelen antemono. Diajar. Ajar. Lho, cok kuwatir mek perkara Pasti gelem kok. Gelem. Cak. Cak. Aduh, Cak. Kono udan, kono angin sampean kok tambah ganteng, Cak. Tak jaluk gawemu, Cak. Ya suwe gak kepethuk, be aku salah ya sepuron, Cak. Ya ampun, gantenge, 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 gantenge. Kacau, kacau. Obrangane ciwir. Cak. Ya tolong, Cak. Napa? Aku iki duwe anak siji lho, Cak. Kok gak ono kene tak mbok mau liwat endi sawandi kuburan di ditakoni kok ngomong ora gendeng. Tolong tambah nono, Cak. Jarene rasa iku sing iso nambani mek pean tok. Jare sapa? Rasa. Rasa. Iya, Cak. Ora iso. Apa, Cak? Ora iso. Tolong, Cak. Tolong kaya apa ora iso kok. Ora iso. Apa waras bae. Tata sing kaceng. Kacau, kacau. Disabar-sabari. Aku sing ngredem emosiku. Gak ono dokter dalu iki aku disarana rasa jare sampean. Tolong tak coki tulung kanthi welas kon jek gak direken. Ora iso. Iso ta gak? Kono gak iso kok. Iso ta gak? Gak iso. Iso ta gak? Loh, kacau, Ayo. kacau. Iso ta gak? Iso ta gak? Aku. Iso ta gak? Iso ta gak? Iso ta gak? Mek perkara gelut ayungku gelut tulungen anakku dhisik. Aku ki duwe anak situng kaki lho bedes Jepang iki lho. Iku siapa? Alah, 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 alah. Anakku kliku. Pisan kas tak sambati peno. Tulungan anakku. Lara apa? Anakmu lara apa? Anakku iki ditakoni opo ae muni ora. Mbok teko grumbul endi kesambet teko endi. Tolong, Cak, tolong. Aku iku isi dadi wong wedok. Iki mak. Kene. Anakmu. Lho kene. Yo, Nduk. Nduk. yo. Mas bapak kuno. Kene. Lho, nduk kuno. Kene. Aku. Anakmu lorone ya ngomongi mek ora-ora tok ditakoni apa sa apa. Oh, dadi nek ditakoni ora ngono ta? Iya, Cak. Nduk, awakmu iki lara ta? Ora. Wong ora. Takonmu ngono. Lah piye? Wong ora ngono lho. Iki ditakoni sembarang muni ora kene. Nduk, awakmu ditakoni sembarang muni ora. Ora. Lho ora. Ora. Kesurupan iki ji ta ji? Heh? Kesurupan. Awakmu kesurupan yo. Ora. Wong ora. Masa masih rasa iki mau takon ya muni ora. Lho lah iya. Awakmu kesurupan ta, Nduk? Ora. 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 Ayo. Kene, Cuk. Oh, ini. Aduh. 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 Aku kena cucu iki mancep. Mek gak iso nambani ngomong gak iso. Lho, Lah iya, wis tak tambani sak kok. temene iki ngomong ora lho. Ditakoni opo ae ya ora. Lah bener takoni apa ora, takoni apa? Lah iya. Tak ijen nande boto. Gregeter lho. Awakmu ditakoni apa ae? Piye nak? Ora. Lho ora. Ayo ngantem maneh tak pongor irungmu sing ben. Ngene, to Darmanto. Ya, Ji. Ora apa to? Oh, kok nang ndi, Ji? Aku niki nek Surabaya to. To, untumu sak geneng-geneng to. Ayo ta, Cak. Sano. Le, sing iso nambani iki dudu aku, Sapa lho, Cak? anakku, Sapa? Wanto iku. Wanto. Heeh. Kok aku kok gepoki? Ya celuwen lho, Cak. Ngaco iki. Celuwen. Ah, jembek aku. Ayo celuwen, Cak. Malah kok lembengan kuno. Pak. Ana, Bapak. Aduh, ngene lho nak ya. Tola-tole kaya bidu. Gak omat lembeng. Ana apa, Pak? Ngene nak bencong. Aduh, benconge kaya debok. Kacau jembek iki. Sumpah lho, Pak, ada apa dong nih? Begini, Nak. Saya ini disuruh dengan Gus Okta. Ki Gus. Gus. Gus Okta. Gus Okta. Lah, kok nambani anake kok ditakoni apa ae muni ora. Lah kuwi gak iso digawa kuwi. Anak gendeng le. Anak sampean gendeng. Kesurupan ditakoni opo ae mesti ngomong ora. Ora. Yo anak sampean. Lah aku ora iso nambani kok digawa kuwi. Sing iso lah awakmu ya. Endi anake sampean sih? Iki lho. Hei, Oh, iki. Ngeten lho, Pak. Piye? Ambek Om. Wo, Om maneh kon. Tante. Ta, rene ta. Rene ta. Ngeten lho sebetulnya sing kathah. Sepurane sing akeh. Aku iso nambani, tapi jenenge wong duwe ilmu iku kan gak oleh diketok-ketokno. Gak oleh didodo-dodono. Ora. Ora. Ora nek Terus aku iki kok ngenali ngono ta? Sampeyan ambek bapak ngalih dhisik tak tambanane anake sampeyan. Ayo, Cak. Tapi anakku aja sampe kono dai lho ya. Hah? Kon timbang nodai anakku, aku nodaono. Ah. Mau seret, Om. Ayo, ayo jane tambani anak jane waras. Sampeyan ngalih, engko tak tambanane. Oh jenenge duwe ilmu kesaktian iki gak diketok-ketokno nggih. Sayang, rencananya apa iku namanya jenengnya apa iku jenenge? Rasa wis top car pokoke. Top car so. Jadi aku ambek kamu sudah gak ada penghalang sayang. Nek iso ngono terus ae bapak yo. Ayo. Epo-epo gedeng-gedengan. Ah, ngene iki. Enak sayang. Ya. Jadi aku ambek kamu selalu ya Allah, sayang. Sayang. Ini ada penghalang sayang. Ada roh halus. Ada roh halus yang datang sayang. Hus. Wih, ada roh halus yang datang menghalangi cinta kita berdua sayang. Hus. Motone kukuku iki sakti sayang. Aja wong tuwek-tuwek ku goblok. Wong tuwek-tuwek kena diakali sayang ya. Ya, enggak masalah ya. Iya. Awake dhewe bodoni, tapi kan awake dhewe cinta. Iya. Sayang. Iki gendruwone ana sing klambi bathik mbek klambi abang sayang. Klambi abang. Iki sing garai hubungan cinta kita berdua terhalang sayang. Ngono ya. Aman. Aman sayang. Sayang, nanti kalau kamu sudah menikah, kamu pengen anak berapa? Ora malu-maluan. Bismillahirrahmanirrahim. Puji wong gratis. Ayo. Ya kuwi kepor awakmu kok. Kumpul aku, Bapak. Salah karamu. Bapak. Sayang. Apa nang makku sayang? Bajingan kok. Bajingan kok. Nggudu anakku. Aja gepuki anakku. Nek iso bapane. Bapane gepukan lho. Anak Bapakku ajarin, bapakku ajarin. Keliru, keliru. Kacau, kacau. Hei, lembek aku. Bapakku ajarin ana towere abang-abang, ajarin. Anakku asline gak gendeng woro-worokane anakmu. Kosik, kosik. Awakmu ki sapa sing ngandani? Iku rasa. Rasa. Asu arek iki. Ayo ta. Rasa asu. Ayo. Oh. Rukune rek. Rukun bathukmu ngono. Ndasku benyonyong iki. Ndasku ki benyonyong. Lah nek ndak benyonyong, heh, apa ya iso nyambut gawe ngrasakno lara. Kon ngono. Lah iso bali. Ya ngono. Iku padha karo provokator. Mongko provokator iku ngerusak negara. Kan. Aku lho. Lah iku. Eh so karepmu piye? Kon kok gawe goro-goro tok iku lho. Takoni Pak Haji. Ancene sing garai iki mang aku. Soale apa kon garai apa? Lho, mergane ngene aku disambati karo anake Okta. Sambati piye? Arek iki wis seneng karo anak Peno. Tapi Peno karo Okta iki gak setuju apa maneh Okta. Gak gelem nek anake oleh teko Wanto. Lah iso aku wong sugih turunan darah biru. Lah apa itu kaum duafa ini? Darah biru kane abange ta kon. Kok sok darah biru kakek mangan apa? Lah mandek. Lho, kene abange lah berarti abange kudilang. Kalah maneh. Kalah. Mulane nek ndek abang-abang iku aja nang bathuk. Lonteng-lonteng. Kalah maneh. Lah bener awakmu to. Dikene ndok bathuk ku kondangan. Kak, ya apa aku tetep gak setuju. Kok gak setuju le? Mak, saiki ngono wis duduk zamane. Wong rabi adik ndelok iki turunane sapa iki apa maneh Peno gak rukun. Turunane wong gak duwe gak apa-apa kena tak tonton turunane wong gendeng are. Lho Kak, gendeng ditambahno ku waras, tapi nek moralmu bejat, angel tambanane. Lah apa kok ada moralku bejat wong aku ya artis. Artis apa? Artis yang gendeng ta? Wis gak. Alah, maksudku ngene lho. Awakmu lak pedhot. Pak, aku terus piye rabi tak gak iki? Wis saiki ngene. Ngene, Gok. Ju. Ngene, Gok ya. Dhewe sebagai orang tua. Ya. Nek anak polah, bapak kudu kepradah, ya. Lah saiki awakmu karo aku wis tuwek. Lah iya, ayo dhewe iki sebagai wong tuwa ki ibarate kendi, Cak. Ah, mbok kecangking kon. Hei. Kuncine kari. Mbak, iku nanti ku. Hei. Mari oleh abing-abing pancing. Ati tenono tak uyuhi cocotmu kon. Ibarate kendi. Nah, ibarate kendi bak kecangking kon. Kotong. Kotong ya kecangking. Kotong kecangking. Lah saiki nek anak duwe pola ayo disetujui. Soale apa? Anak ki besok gengengeran. Lah nek tuwek gak duwe anak waduh soro 17 soro. Ngono aja. Ya wis be aku salah ya sepuro sing akeh. Mek pancen Wanto seneng ambek anakku ya apa carane didelokno dina sing apik. Ah. Ditanggapno. Lihat, Truk. Budi Wijaya.